pesan. Begini bapak sing tiket ya. Do sehat-sehat kan? Sehat. Jari ono sing anyar telu ndi? Sebelah, Pak. Oh, sebelah. Eh, anyar iki. Nggih. Sampeyan nyolong apa, Mas? Pitik, Pak. Pitik. Nggih. Terus entuk duit piro? 70.000, Pak. Duite ngomong apa? Madya, Pak. Paling kiri. Yo gak apa-apa. Begini, sing guyub karo kancane, ya. Sampeyan nyolong apa, Mas? Motor, Pak. Motor. Terus entuk duit piro? 7 juta, Pak. 7 juta? Nggih. Duite ngomong apa? Ya, Pak. Oh, ya, Bu. Ya, Mas. Tobat yo. Nggih. Duit ra bener dienggo maksiat. Dosane gede. Nggih. Aja dibaleni meneh. Mending kan koyo cedok guyub. Oke, tak tunggungan yo. Sampeyan nyolong apa, Mas? Bobol ATM, Pak. Duite akeh no. Mboten, Pak. Lah kok iso bobol ATM ra ono duite? Emangnya ra iso dibuka ATM-e? Sampe, Pak. Nah, terus duite jane ndi? ATM-e wong tuwa.